Good.
sik ya no. Nganti limbuke pedhot. Dijemono limbuk neh dit. Ya. Kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengi kahanan ben gayeng. Yo adik-adik rada anu semingkir sik. Lah ngono Sinden-sinden ben ngerol dhisik kanggo mukadimah. Ana ing season limbukan. Lah iya. Lagune ninggal katresnan. Lah iya. Maturi jumeneng kabeh Dik Bedirsia, Mbak Enggar, Dik Sinta, Mbak Pesek. Ya. Karepen kanggo ngregangake kahanan ing Srampang Maja. Lah iya. Monggo, dadekke ninggal katresnan, dadekke. Ya, yuk.
tarik. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok piye? Leren sakwetara ya nok ngono ya Mak. Merga yen ngongso kuwi dadine ora apik, dadine ora becik ngono. Wis ya. Dikendhoni dhisik rasane. Ya. Anakku limbuk sing ayu dhewe piye yung piye nimbale marang aku. Angka sepisan ora lali ngunjukake puja kang sarta puji syukur kang jero ya Nok ngono Mak. Iya. Kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh ngono Pak. Iya. Apa sababe kok biyung matur ngono? Sababe awake dhewe isih pinaringan ya kuwi kenikmataning pangeran kang jagat tanpa timbang, wujude kesehatan. Oh ngono. Oh iya. Becik kesehatan lahir uga becik kesehatan batin. Mokal nok mokal. Tanpa nikmating pangeran, aku lan kowe ya bisa kumpul ana ing kene, seneng-seneng bareng, melekan bareng ana papan kene. Oh ngono ya Mak. Iya. Iya, Iki kajate apa? Acarane apa? Iki ngene Nok. Sakjane inti sari acarane iki wis ginelar suwe ngono. Udakara 2 taun utawa nek ora kleru 3 taun kepungkur. Ayo. Ning lagi gelar di ropian-ropian, gelar hiburan, gelar kelir gantung gong. Oh iya. Nyenengake marang para warga masyarakat lagi kasembadan bengi iki. Oh ngono. Ayo. Dadi iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Oh, ngono. Iya. Orane ngono. Piye, Nduk? Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa? Iki jane larah-larahi kepiye, sejarahe kok kepiye? Kok aku Kang Sarta Biyung bisa sowan marak mangarsa mapan ana ing kene. Ngene ya, Nok, piye? Pada intinya aja awake dhewe sowan sak kanca ana ing Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati. Lah iya ana ing Serampang Maja Nampu. Iki kajate ora ana liya ya kuwi ngestreni, ya kuwi ikut mengapresiasi, ndongake, nirakati ya anggone Mas Anjar. Oh ya Kang Mas awake dhewe. Putrane Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati anggone Palakrama. Oh ngono. Palakrama. Pikantuk sapa? Pikantuk Mbak Yune awake dhewe ya kuwi Mbak Dwi Puji Lestari. Oh, Mbak Dwi Puji Lestari. Iya.
Ya kuwi saka putri Bapak Mardimin almarhum. Ayo. Kang Sarto Ibu Lasmi. Oh ngono mak. Dadi gelar-gelir gantung gong wayangan ana ing kene kanthi acara pernikahane Mas Anjar kang wis kepara suwe kae ning lagi diadani iki. Nek nembusi yen ora kleru tahun 2019 2020. Lah iya, ning merga pada saat itu, keterak ya kuwi adanya pandemi COVID-19 corona, acarane ditunda utawa diundur. Oh ngono. Iya. Saiki bisa kaleksanan alhamdulillah. Lah iya. Mula ora ana eleke, ora ana rugine awake dhewe ngaturke panuwun. Tenan kok, Nok. Ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang pepundhene awake dhewe, Bapak Sumarwah Ibu Suyati, Mas Anjar uga aku ngaturke panuwun. Dene aku sak rombongan wis pinercaya marak sowan ana ing kene. Lah iya, ana ing Serampang Maja. Pinercayan ketiban sampur paring nelipur marang para warga masyarakat dana rasa marang para warga masyarakat sekitar kang mapan ana ing Serampang Maja kene. Oh ngono. Lah iya. Iya Mak iya. Mula didongake Nok. Didongake pinanganten kekalih Masku Mas Anjar. Ayo. Kang Sarto Mbak Dwi Puji Lestari, anggone mbangun Bale Wisma dadiya keluarga sing atut runtut ora runtungan. Ayo. Pindha mimilan mintuna, satemah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, dapat mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku. Amin. Satemah bisa dadi keluarga sing rukun, satemah ing tembe mburine bisa pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma ya kuwi wujuding putra. Oh ngono ya Mak. Didongake muga-muga enggal entuk momongan. Amin. Sak rampunge sak pundhate awake dhewe sowan ana ing kene sak kanca ngalap berkahe para warga masyarakat Serampang Maja. Muga-muga pinaringan momongan utawa putra ya sing soleh utawa solekah. Lah iya. Luar biasa. Ewadene mau sore sadurunge acara wayangan. Lah iya. Senadyan mau sore aku munggah panggung isih klenengan, mau isih udan ning alhamdulillah pinaringan tingkas, pinaringan terang. Amin ya rabbal alamin. Pancen ya sing disuwun kuwi, wong ya tontonan ki wajibe ditonton. Senadyan to udan kuwi lambange rejeki ning awake dhewe menghargai. Nek nyiapke kan ya wis uba rampene kan ya wis dhewe kan ya merasakan bot repote panitia sing do nyepake Pak Marwah, Ibu Suyati, Mas Anjar. Lah iya. Dadi nek acarane terang iki piyayine ya marem. Lah iya. Iya Mak. Ora apa-apa. Lah iya. Mau sore wis kupat luar. Tegese nadare ya kuwi pernikahan wis dibayar tuntas. Lah iya. Wis sah. Oh ngono. Iya. Dadi wis nadare wis sah anggone wayangan disekseni karo para warga masyarakat. Tangga teparo kang mapan ning Serampang Maja mau kupat luar kang dadi wujude. Alhamdulillah. Iki ngiras-ngirus ngluru-ngluru gawe dasare apa watone apa. Ayo nono. Awake dhewe kae rikala semono mbuh taun pira aku ya lali lipya. Awake dhewe ya tau sowan marak mangarsa ing wilayah Serampang Maja dan sekitarnya. Lah iya, nalikane awake dhewe yen ora kleru isih SMA biyen. Isih SMA. Nganti saiki awake dhewe kuliah meh lulus. Lagi isih diparingi awit saka ridaning Gusti, isih diparingi
kelodhangan wektu karo Gusti Allah, nyambung tali silaturahmi, nyambung paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing Srampangmaja, khususon keluarga besar Bapak Sumarwah kang sarta Ibu Suyati. Oh, ngono. Iya, luar biasa. Jare Kanjeng Nabi sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake rasa paseduluran, bakal dijembarke rezekine, bakal didawake umure. Allahumma amin. Wah, luar biasa. Bangun bale wisma. Jenenge wong ki yen wis rabi, lah ya kuwi kudu kuat, kudu bakoh njaba jerone. Wah, ngono. Dadi nek rung siap secara materi dan siap secara mental aja wani rabi. Lah iya. Ngono, Iya, Apa ana resepe? Piye? Apa ana resepe wong iki ben bangun bali wisma utawa bangun keluarga iki atine tansah ayem. Ana piye? Lho, pada dasarnya menungso urip ana ing alam donya iki. Kok pengen atine ayem, kok pengen atine tentrem, kuwi telu resepe. Resepe telu. Sing angka pisan, ndonga tansah nyedak karo Gusti Allah. Oh ngono, resepe ben ayem atine. Angka loro, nyambut gawe sing tumemen, nyambut gawe sing tumemen. Angka telu sing terakhir, wong kepengin ayem tentrem uripe. Angka pisan ya kuwi mau nyedak karo sing gawe urip, angka loro nyambut gawe sing tumemen. Lah angka telu ya kuwi nyekel duit. Wah kuwi. Oh ngono, kuwi nek atine ayem kuwi. Oh iya. Lah kuwi rasane kabeh nek nyekel dhuwit ya atine ayem. Lah iya, mergo nyambut gawene tumemen. Oh, ngono. Iya. Iya ya Mak ya. Luar biasa. Wis sore awake dhewe mau sowan sak kanca ning kene. Iya, wis disubya-subya. Suguhan ya banyu mili. Lah iya. Matur nuwun apresiasinipun Bapak Sumarwah kang sarta Ibu Suyati, Mas Anjar, Mbak Dwi Puji Lestari ingkang sampun nimbali kula sak kanca. Lah iya, penonton ya luar biasa, luar biasa. Biyung dongakne apa sak liyane dalam hal pernikahane Mas Anjar kelawan Mbak Dwi Puji Lestari ndongake apa marang keluarga besar Bapak Sumarwah kang sarta Ibu Suyati Sokibul Hajat kang mapan ana ing dusun Srampangmaja kene. Muga-muga sak pungkurku ana ing kene keluarga besar Bapak Sumarwah, Ibu Suyati tansah pinaringan ayem tentrem panjang umur. Amin. Berkah kang sinandang. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Amin amin ya robbal alamin. Iya, grimingane Mbah Tarkun pelok ayo. Jebul
tajem tias pancene kewajibane wong tuwa marang anak iki yen menurut agama ki ana telu. Oh, ana telu. Heeh. Sing angka sepisan ya kuwi paring asma sing becik, paring jeneng sing apik marang anak. Oh, ngono. Heeh. Kuwi kewajibane wong tuwa marang anak sing angka sepisan. Heeh. Maringi asma sing apik. Merga asma kinarya japa. Nama kuwi adalah sebuah doa. Harapane wong tuwa marang anak sing nerusake darmane wong tuwa besok. Oh ngono mah. Heeh, iya. Angka loro sak rampunge ya kuwi paring jeneng sing apik. Kewajibane wong tuwa manut agama sing pungkasan ya kuwi kewajibane wong tuwa ya kuwi nyekolahke utawa minterke sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Heeh. Kaya sekolah munggahe SD, SMP, SMA, kuliah. Heeh. Ha iya, heeh. Ki uga kewajibane wong tuwa marang anak. Lah iya, heeh. Angka 3 ya kuwi miwaha ngrabekke anak. Lah iya. Yen wis telu-telune ngatunggal kuwi dilaksanakan, disembadani, kuwi kewajibane wong tuwa wis pundhat, kewajibane utawa dharmane wong tuwa wis rampung. Oh ngono. Heeh. Dadi kewajibane Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati tumrap putrane wis rampung. Wis rampung Mas Dwi Anjar Susanto kok wani nikah. Heeh. Bangun bale wisma. Oh ngono. Tegese wis wani mandireng pribadi. Oh ngono ya Mak. Heeh. Iya, heeh. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Disiarkan langsung lumantar ya kuwi Astabrata Media, channel awake dhewe. Kang Sarto channel YouTube Radio Jos. Oh ngono. Iya Mak iya. Luar biasa. Acarane nikahan mula lakone request saka Bapak Marwah Kang sarta Ibu Suyati. Sesuai dengan bingkaian acara pada malam hari ini ya kuwi wisanggeni rabi utawa wisanggeni krama. Oh ngono. Dipepuji muga-muga Mas Dwi Anjar Susanto bisa nulat lekase Bambang Wisanggeni umpama cara wayang. Lah iya. Iya ya Mak ya. Lah iya. Iki awake dhewe sowan mapan ana ing Serampang Maja Nampu ora ijen. Kepara ana pemeriahe sing siap menghibur pada pagelaran malam hari ini sapa? Ora ana liya ya kuwi kadange awake dhewe. Ngono Kang Mijil saka Bojonegoro dan sekitarnya. Lah iya. Mas Komet dan Mas Dodok. Lah iya. Siap menghibur para warga masyarakat. Iki WA aku Mas Dodok naik minta perahu layar. Wah iya. Ditumpake praon karo ben cepet munggah yang panggung. Ayo irama seger. Yo perahu layar. Monggo Mas Komet, Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ya yuk perahu layar. Ya. Sekali lagi Mas Arya. Yo.
Matur nuwun. Ayo gandhe becik bali wae. Ini sesuk esuk tumandang nyambut gawe. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Komet Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih. Mas Akbar nggih. Nggih, leres. Masya Allah, Mas Akbar nembe sepindah panggih jenengan kok rasane kok pun dangu tepang jenengan. Ngoten nggih. Nggih, wajah jenengan lho mirip banget kali wajah kula ya Allah. Yo. Mirip apane? Kebagusane padha lho, Mas. Lah, wong irungmu lembelesek kok sok. Blesek piye iki yo biyen tau mancung kok blesek piye. Heeh. Mas Akbar nggih. Luar biasa. Injih, nembe pindah niki panggih. Alhamdulillah. Pripun jenengan pawartosipun? Pangestunipun tansah ginanjar kesehatan Mas Dodo. Alhamdulillah seneng sanget panggih panjenengan. Nggih. Niki teng desa pundi? Wonten dusun Serampang Mojo, Desa Nampu. Luar biasa. Nggih. Dusun Serampang Mojo, Desa Nampu. Nampu, istimewa. Senajan wau sonten grimis, Nggih. penonton boten beranjak dari tempat duduknya. Nggih. Tetep setia tuhu teng mriki. Nggih. Luar biasa. Lagi teko deke wis di apa jenenge papak karo udan grimis. Nggih. Ki nandhaken berkah barokah. Berkah rezeki. Injih. Jenengan pripun keluarga lah nggih sehat to nggih? Alhamdulillah tansah sehat sedaya Mas Dodo. Wau dugi mriki jam pinten? Udakara jam 7:30 kula. Tengah 8 sami kula jam 09.00. Oh, Alhamdulillah. Nggih. Saged dugi mriki niku lho kula seneng sanget. Seneng saestu. nggih. Apa nenten wayangan ringgitan dalange jenengan. Wah, jantenan. Jenengan ini teng daerah Bojonegoro sampun kuncara, sampun tenar teng mriko. Napa nggih ta Mas? Kowe nyapa to jual jawil kok nek aku meteng piye? Dalange lho omong ngono nak kowe karo aku ngono lho to. Lah kowe karepmu piye? Ya mate kowe omong sedilu engko terus ganti aku. Lah kok jual jawil wong lho gak sopan to Mas. Ngono Lah kuwi yo nek ganti permisi. jawil entroco saya. Ya nyuwun sewu to piye kan yo penak ngono lho. Kowe karo aku ki ning kene nggawa sporter. Sapa? Lha iki Cacili. Halo. Lho iki lho sing gedhi plek aku to. Ya kowe to. Ala nek guyu apik. Kene nek gajeng. Apik aku seneng. Lah sing mau karepno piye? Ya gantian. Ya gantian ndak ngomong ngono gantian ngono. Mas, anu Raden Raden sapa wis teko Raden barang iki lho. Mas Nyapa? Akbar pripun pawartosipun ra nggih sae to nggih. Mas. Mas tak sik sibuk. Sibuk piye wong penake omongan kok iso sibuk piye to? Ah Mas Akbar nggih. Nggih, Mas Alhamdulillah niki rejo sanget teng mriki nggih. Alhamdulillah. Derek seneng napa mle niki adicarane napa? Pernikahan. Pernikahan luar biasa. Mantenan luar biasa dalu punika teng Serampang Mojokerto. Kok iso Mojokerto iki lho piye? Serampang Putih niki Mas. Anu niki Mas, Mas piye ta ki? Niki tenggene Serampang Mojo Leres. dalemipun Bapak Sumarwah nggih. Leres, Saha nggih. Bu Suyati. Nggih. Nggih menika temanten kekalih Mas Anjar kalih Mbak Puji nggih Mas Nggih. nggih. Mugi-mugi dados Engkang keluarga baku sakinah. derek dedonga mugi-mugi temanten kekalih pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih Mas nggih. Mas Dodok mau sampun maem nggih. Alhamdulillah sampun menika Nggih. pasugatane Menika luar rakyat biasa luar banyu biasa. mili. Amin, Sekule wah wonten mine wonten iwak-iwak pitik dicokot semubrul dhewe. Enak napa melih kopine niku istimewa. Istimewa. Kopi badhe kula wah legek ngoten. Wih. Pahite ra kathah. Aku gaber-gaber maneh jero tapi ra apa-apa kleruku Pak anu Mas. Nggih. Kula mari kula pesen to, pahit napa manis? Kula ngomong pahit ngono. Lah, akhirnya ra dikai gula. Nggih. Ya gaber-gaber. Tapi ra masalah, sementing teng mriki kan seneng to. Seneng. Derek ringgitan jenengan. Nyambung tali silaturahmi warga masyarakat Serampang Wis Mojo. ket mau. Leres kathah dulur niku insyaallah kathah Sehat, Mas. rezeki Nggih. Saliman Mas. ndawakno umure awake dhewe. Amin. Pun ket Napa mau. meleh? Pun. Iki nyapa to kok Kowe nyapa to Mas? Anu apa nanggap elektron Mas?
Ah nesu nek iki nesu kowe. Ra nesu piye? Omongan mbek kono penake ra kaprah mbek aku kok iso. Lah sing mbok karepno piye? Kowe iki aja Mas nyun sewu lho Mas. Kula Nggih. iki tepi-tepi saking Bojonegoro mbok Ngerti. gantosan. Lah piye karepe piye? karepmu piye wis? Mate nek kula omongi paling gak jenengan nggih ngegongi lah. Angel. Ngoten le. Omongan mbek kowe iki angel tenan kok. Kok angel piye to kok iso? Maksudnya digongi sing penak ngono. Nggih no. Ya ya. Digongi nggih Mas Dodok nggih. Niki Nggih, rak nggih. wujud kabule mantenan. Nggih. Nderek dedonga kalian Gong. Mas nganten, Mbak nganten mugi Gong. mugi-mugi dados keluarga ingkang Gong. gong sakinah mawaddah warahmah. Gong. Enggal dipun paringi Gong. ingkang dalu punika sampun Gong. telek. Lah kok nesu ku lho. Kowe iki munggah pisan mrene kok nesu nyapa to? Delok to nek nesu api lho kowe mripatmu klumpuk kaya nyuluh kodhok lho kowe delok to. Senter ya. Lah karepmu piye kok wangel to kowe iki? Mesti wong telu iki kaya wis akrab dadi sahur manuk ngono lho, Do. Oh, iya iya lek ngono paham. Goblok. Lah aku kan gak kamu kasih tahu makanya gua gak paham. Cangkeme kaya Tegalan bahasa Indonesia. Tegalam gua ngejiki kowe iki kok. Ya ya. Nggih, paling tidak kan ikut berdoa malam hari geruk. ini. Kok. Mudah-mudahan Ku geruk. Kok. pengantin diberikan keluarga bahagia. Ku geruk. Kok. Cepat diberikan Ku geruk. Kok. sehingga dapat menjadi Ku geruk. Kok. kok menjadi kok to, Do? Piye to? Piye to? Sampean ngomong ambek Mas Dalang, piye omong piye? aku tak mlebu nih. Isin aku. Lho, ngene iki lho wong kok nesu mbok yo eling dawuhe para pini sepuh. Ah. Para yayi. Innallaha ma'as sabirin. Artinya, Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. suamber bledek lho kowe Oh, kok. dalil cakak apa dalil cekak sik Mas. Sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja gampang nesu-nesu. Heeh. Engko mau ndak cepet tuwa. Samuri gitu. Samuri sapa? Samsudin Samuri. Aku mau kon piye saiki wis tak Ora manut. ngongkon piye-piye. Omong dhewe kene aku ora kudu omong. Ora omong tenan kowe. Gak. Anu Pak anu sing gadah damel. Oh, Pak Marwah. Pak Marwan nyuwun sewu, dagelan sing nyambut damel namung setunggal. Sing setunggale bisu. Mangke mboten sadi betani napa-napa. Lah tapi wis teko kene paling gak ya 250 to. Iya, Bra. Lah kowe pengen njaluk 250 ya mergawe dhisik, obah dhisik, kembah sik. Obah ke omongke nyatane ya ora mbok sauri kok. Ya tak sauri. Wis kene ndang. Wah, angel nyurteni cah iki. Angel. Bocah angger laire Jemah Kliwon yo ngene iki. Nggih, rumaos kula kok angel lho. Ladenane iki rumangsaku kok Nggih. selalu menuntut sing tinggi ngono lho. Nggih. Heeh. Awak dhewe sowan ditimbali ning kene kudune wis seneng ya, Mas. Nggih leres Mas Akbar jenengan ngendika.